Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Kampung Jawa. Kali ini kita ekspedisi Bowo Ngiring Manten di Desa Nadi, areal Bulukerto, Jawa Tengah. Banyak yang hajatan loh. Ya, simak perjalanan kami dalam Bowo Mantu. Arep ngiring manten. Kini sik goleki mung bolone dhisik. Lur, kita lanjutkan. Wibowo Sagung para lenggah sawanipun Atmojo temanten putri Tabiwaldo ungling gending Sekar Pidi. Aku mlaku. Wes. Berarti mau kok kono. Aku kok kono. Lah mana Google Map to? Google Map yo mas gini ya kono tinggal. Ora tahu malune. Hah? Ora tahu malune. Ora tahu. Lah iki ndi? Kesempatan saksiluwi ing lati Tekno gumbira ing manah dene wis kelakon nyawiji mring dekantelane ati Prolowes jinatu komo dening Satriya Tama ingkang sesingguh Kurniawan Atmojo danipun Bobo Subagio Gerbang loro tok ta iki. Wong loro tok. Maulana anu apa yang mlebu sekolah. Sesuk tampil. Sesuk. Kabeh kok sesuk. Bang. Pak. Weri yo, Mas. Lah arep budal sik sarapan barang kok. Samerat ngene ning kene. Lah iku nggih. Madok. Bang kok nangis ya. ingkang salajengipun nglajengaken adicara salajengipun inggih punika sawanipun Atmojo temanten Kabu ingkang ing mangke badhe kalajengaken upacara pasrah panampi pramila dumateng Bobo Pasori ingkang mangke kepada ugi Bapak Tresno
sampun putus satu berenda soal itu atau terutama aku ibu makan lada ini yang ngayang koro sagung koro sumitro lagu niku sampun atmojo calon penganten kakung ingkang sesilih pun Bagus Indra Kurniawan jajaring Satrio Tomo ingkang badhe angayati ing gesang Iman Yani Bebraya para tamu kakung Yah Putri ingkang minangkring babinipun Bobo Basori mugi wonten keparingipun amasrahaken atmojo temanten kakung ingkang salajengipun wanci sawetahipun tumapak ing adicara pasrah kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu wasbihi ajmain amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para alim saha ulamanipun, para bapak kuni sepuh dalasan sepuh ingkang kula bedheni, para bapak-bapak haji saha ibu hajah, para bapak-bapak yai saha ibu nyai, para undangan kakung Sumawa Putri ingkang kula tresnani, monggo kita sarengan ngaturaken puja dalan puji dumateng ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi miten-miten kerahmatan, kenikmatan, kesarasan mengkaing kalujami mbok pilih ing rikangganka kula lan panjenengan saged nuhuni undanganipun Pak Joko sakeluarga kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan sanapa. Monggo kita ikraraken kaliyan kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kersa ngrintis umatipun lan ingkang pikantuk syafaatipun ing bidang damel kiamah. Lan mugi-mugi mawon yantun para rawuh ingkang rawuh mriki sedaya dipun takdirala sedaya keluarganipun diparingi manah ingkang sabar tawakal akhiripun gesangi kula lan panjenengan kami saged istiqomah kathah kesarasan Allahumma amin. Ing mriki kula pinangka sesule saking Pak Bagio saking Kalimalang Kecamatan Sukorejo Ponorogo kautus kapurih masrahaken Kang Putra Indra kasuwanaken dumateng dalemipun Pak Yoko sakeluarga. Mugi-mugi mawon Kang Putra tinampi kaliyan ingkang sae lan mugi-mugi anggenipun bebrahan agung dipun paringi sakinah mawaddah warahmah lan saged atut runtut kados nini lan mintuna utawi runtutipun jenengan Putra besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawi Nabi Adam lan Hawa lan ing tenggene ing kala kagungan momongan
momongan kula dados putra ingkang saha ta isolihah nuwun doa restunipun para rawuh sami. Mbok bilih wedal sawetawis dangu sumangga kula aturi nampi pasrah kula saking Pak Bagio sak keluarga masrahaken Nak Bagus Indra. Alhamdulillah niku kacapaken lan ing temene dipun jemukaken kula aturi nampi senaosa nika pun ageng pengalaman dereng bebles tasih jubluk mangsa borong piyantun iki anggenipun kula entah supadosa sageta menyesuaikan diri kalih lingkungan. Nanging upami wonten dalem Kalimalang wa insyaallah sak gaduk-gaduk kula utawi Pak Bagio sak keluarga utawi lingkungan kula arahaken supados menyesuaikan diri ing lingkungan. Mobile atur kula dekat semanten kirang langkungipun nyuwun pangapunten wa akhiron wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis terwaca bersojo pangandika pasrah saking Bapak Subagio ingkang lumantar pun Bapak Basori ing Aceh. Ingkang salajengipun panampine pasrah badhe dipun salirani dening pun Bapak Kadus Wutresno ingkang menika wanci sasekapipun kula semanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kula nuwun kunjuk dumatengipun para sesepuh bini sepuh ingkang sampun lebda ing pitutur miwah tuntas kibating panembah ingkang tansah kinabekten surambahipun kunjuk dumateng panjenenganipun sedaya para tamu kakung miwah putri ingkang pantes sinubagya mirengganipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Subagio, Ibu Kanti, ugi putra keluarga ingkang pantes nampi kakurmatan. Saderengipun langkung rumiyin kula dherekaken ngunjakaken raos puja miwah puji syukur wonten ngasih Allah Subhanahu wa taala. Awit sih wirsane Gusti karahayon katentreman Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kita sedados benderipun sehingga ing mangkene pikantuk pitulunganipun wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Dumateng benderipun Bapak Subagio Ibu Kanti kula ing mriki minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Suyoko Ibu Titin keluarga ingkang sepisan ngaturaken wilujeng rawuh dumateng panjenengan sedaya wonten ing wekdal kalodhangan ijam menika sampun kasdurawuh wonten ing rompokipun panjenenganipun Bapak Suyoko Ibu Yatin sakeluarga mriki sepisan malih ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pindha. Ingkang salajengipun hamba bini hanampi kerawan panjenengan sedaya kirang gupuk kirang aruh ugi kirang kebaing pangrengkuh minggahipun dhateng lumadosing puja krami tartamtu kirang nuju prana lumantar kula nyuwun agenging pangapunten ingkang saged-agengipun. Ingkang salajengipun bilih wasenggati acara wonten ing ngri kaliyan menika panjenenganipun Bapak Suyoko dalah Ibu Titin ing titiman menika
Mala krameaken keng putra putrinipun ingkang sesilih Roro Ayu Desra Sylvia sampun kajatu krama kaliyan panjenenganipun Adi Mas Dedi Indra Kurniawan putra tanoyo sapanjenenganipun Bapak Subagio Ibu Kanti ingkang pitelem wonten ing Kalimalang Sukorejo Ponorogo. Nggih sedaya kala wau alhamdulillah kala wau sampun kaijab kabulaken kanthi miturut agama Islam ingkang menika nggih sampun kalampahan kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten pampengan setunggal punapa. Nggih sedaya kala wau saking pikantuk sakrumatipun Allah Subhanahu wa taala. Ing salajengipun kula ing mriki badhe nanggapi atur pangandika saking panjenenganipun Bapak Basuri minangka sulih sarira sakinipun Bapak Subagio Ibu Kanti ingkang pitalan wonten ing Kalimalang Sukorejo Ponorogo. Ing titik kala menika kula ingkang piniji sraya minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Suyogo sekalian Ibu Titin ing titi masa kala menika jumbuh kalian pitangan sakawit pasrah panjenenganipun sampun ketampi sapetahipun nuntun ing mangke badhe kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Suyogo Ibu Titin sak keluarga mriki. Ing salajengipun Bapak pilih panjenenganipun Bagus Dedi Indra Kurniawan wonten ing mriki ingkang menika tentunipun sagadu-gadupun panjenenganipun Bapak Suyogo ugi lingkungan nggih paring pitutur ingkang sae mugi sedaya kalau meresah saenipun panggulawanipun nggih menika kang putra putrinipun dumateng panjenenganipun Bapak Basuri ingkang kula hormati ana mekaten ingkang saged kula matur yen pangapunten sedaya kekirangan kelepatanipun minangka pepunten ing atur boten kesupen panjenenganipun Bapak Suyogo Ibu Yatin sakeluarga mriki paring salam taklim mugi katur dumateng panjenenganipun Bapak Subagio Ibu Kanti miwah sedaya kulangsa ingkang saking Ponorogo. Mekaten asmanten yen pangapunten sedaya kekirangan ugi lepatanipun akhir kalam bila hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Para tamu upacara pasrah panampi saha atur pambagyo yuwana utawi ucapan selamat datang saking ingkang hamukati Bapak Suyogo Ibu Yatin sak keluarga sampun paripurna. Ingkang salajengipun nglajengaken adicara salajengipun nggih menika dauping atmaja temanten saembit utawi upacara sakral. Sagung para tamu lamat kapiyarsa nglingkung salokananta munya ing angkasa.